Ayi ingkang kuwawi amedharaken aji sastra jendra dumateng kula pun Sukesi. Menika ingkang badhe kula suwitani donya prapting delahan. Gandeng dina samangke sanes Prabu Danapati ingkang mujuti. Nanging malah paduka Begawan Wisrawa ingkang nyembadani. Pramila kula mopo kula mboten purun menawi dipun palakrama Prabu Danaraja. Nanging jiwa raga kula sawetahipun namung badhe kula sramakaken dumateng paduka Penemban Wisrawa. Nini Sukesi, aja ndleming kaya wong lindhu. Wiwit panjenenganing ingsun Pratana Negara Ngalengka, aku lak wis paring dawuh. Aku minangka sulih, aku minangka wakile anakku Danapati. Nyuwun pangapunten sampun dados sumpah kula wonten mriki kula mboten nampi wakilan. Gandeng paduka ing sampun amedhar kawruh suci. Inggih namung paduka ingkang wenang renggut dumateng jiwa raga kula. Nanging mendah kaya poloke wong akeh. Ing atase aku wong tuwa nglamarake anak parandene arep dimangsa dhewe, arep digaglak dhewe. Gesang kula menika babar pisan boten migatosaken swantenipun tiyang ingkang boten tanggel jawab. Cekak cukupipun menawi kula boten dikeparengaken ngabekti dumateng paduka Sang Resi Wisrawa. Langkung prayogi badhe kula entengaken pejah kula. Kang manuk maring jajil anak. Wong tuwa ora kena dipundi-pundi, wong tuwa ora kena diaji-aji. Milik gendong lali mangan gula krasa legi diuntal sak adahe. Cetha lamun to patrape Wisrawa mung bakal nyempyokake tirta-tirta ana praupane Ratu Lokapala. Wong Alengka, endi Wisrawa, endi Pendhita Mulang Sarak? Janji ana sing ngalang-alangi laku tak babati kabeh kowe. Dadek nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu punta-punta manika ladan Damar mancung jupeten anggenmu mejang mulang ngoning setinggil Binatarata negara Ngalengka Penemban Wisrawa. Ari palungguhan iki wis mapan ana alun-alun ning blabar waja kenteng kawat wis adu arep karo Jambu Mangli. Kepeksa ri palungguhan iki basaku tak jabel. Kowe tresna pedamen seneng karo Karahayon semune bakal gawe pepes lan pupuse sayembara prang sing ndak gelar padu-padune nggih nutupi keringkiamu ingkang jirih getih wedi mati. Palungguhan iki ana sayembara ora ana sing tak bedake. Mbuh kuwi ratu satriya pendhita wong pidak pejaraan. Yen kepengin ngukup anakku Sukesi langka ana bangkene Jambu Mangli. Yo Jambu Mangli. Yen pancen kowe ora kena diman, kowe ora kena ginawe becik. Ripalungguhan iki ngibarati kowe sing dodol aku sing tuku. Tak bayar kenceng ora utang ora semoyo. Sepira kaprawiranmu Jambu Mangli? Ayo maju. Saut dengkek pedhot boyokmu.
mangkahang grusru sesumbar lindu getar bumi gunjing kumaluduk guntur ke atuk rame nyobondo yudha mangkono dupirsi Wisrawa kalindih ing yudha sigra nyawisaken jemparing ingkang cacahe 5 ingkang sinebut Kyai Pancawisaya. Panca tegese wilangan 5, wisa tegese hawa nafsu, ya tegese jagat kinarya ngilangi. Hawa nafsu sekawan ingkang mapan wonten anggane nenggih Sang Jambu Mangkli. Dene jemparing ingkang sajuga kinarya nyampurnake sedane Sang Jambu Mangkli. Mangkono jemparing lumepas kebat kaya kilat kesit kaya tatik. Dadi srana sedane nenggih Senopati Ngalengka. Ketawang Budiastuti kapur porisang moteng raksahanane kang sahanane kang yang kanang sing kasih
kadangipun Kakang Yayi Prabu Sumaliraja sing gedhe pangapuramu. Ripalungguhan iki kepeksa aku sing dadi lantaran sampurnane kadangmu Jambu Mangkli sowan ana ngarsane pangeran. Waduh, Kakang Penemban boten dados menapa pancen menika ingkang dados gegayuhanipun Jambu Mangkli anggenipun kepengin ngangkat kuncarane bangsa lan mulyakaken anakipun nenggipun Nini Sukesi. Nuwun pangapunten Penemban, nadyan paduka sampun kuwawi anyidani dumateng Paman Jambu Mangkli taksih setunggal bebono ingkang kula suwun nenggih pedaring Haji Sastra Jendra Hayung Ningrat dumateng kula pun Sukesi Penemban. Yo, yen pancen kaya mangkono Yayi Prabu Sumaliraja sisan gawe aku nyuwun ngampil sanggar pamujan kinarya medharake kawruh suci iki marang Sukesi. Kula inggih monggo Penemban Purbawasesa sak wetahipun kula aturaken dumateng paduka Kakang Penemban Wisrawa. Sukesi wonten dawuh Rama Prabu sametokna uba rampe sesaji mapan ning sanggar pamujan supaya luwih wijang anggonmu nampa kawruh suci Sastra Jendra Hayung Ningrat. Sukesi Rara Singre sang nahen kung ing piastan kapadane ingsih asang saya ing turida Hong ilahing awik namastu namasidang muga rahayu sagung tumuwuh. Nini Dewi Sukesi wonten dawuh Penemban satemene tumanjaning Aji Sastra Jendra. Aji Sastra Jendra mono kudu pratitis ora kena waton karep lan pengin. Awit ngilmu iki sipate suci lan werit. Yen nganti salah cipta sisip sembiri luput katuranggane dudu dalan pangruwatan ingkang teka nanging malah bisa ambabar wisa ingkang gegirisi ingkang tundhone bakal ngrusak jagat sak isine. Sukesi mula kang mangkono timbangan ingkang kanthi adil saringen ingkang nganti lembut aja nganti iki mengko malah tembe urine malah getun keduwung. Krana apa? Umurmu ingkang maksih tumaruna, umurmu ingkang durung sepira, durung karuan kuat nampa boboting kawruh kasunyatan lamun todatan linambaran sucining panembah lan meneping Pancandriya wong ayu. Penemban gandeng kula sampun mangertos bilih Sastra Jendra menika kedah katandukaken ingkang kanthi pratitis
mila kula sampun samekta kanthi sesuci diri lan ngipataken kanepson supados boten kagubeling rasa melek lan pepinginan. Iya Nini. Yektine kawruh sastra Jendra Hayuningrat ya sinebut sastra cetha paripurneng wangsit. Nadyan sejatine sapa wae bisa ngrungu nanging yen to tan kaiden saka keparenge kang kawasa yekti bakal dadi winiying kamurkan lan uga undraning kanistan. Nanging gandeng Nini Sukesi adreng lan kenceng anggonmu kepengin weruh marang piwulang iki mara gagi tatanen rasamu weningna pikirmu menepna pancandriyamu dina iki bakal wiwiti anggenku amedhar Aji Sastra Jendra Hayuningrat. Nini Sukesi sumurupa kawruh sastra Jendra iku sabda kang tan kawedhar sastra ingkang tan tinulis. Mula sinebut sastra Jendra Hayuningrat aji utawa daya kekuatan ingkang mijil saka gegeter rosaning cipta. Sastra uga sinebut saastra tegese loro ingkang manunggal kaya embane salam tangkep asta. Jaya tegese unggul, Indra maknane luhur, Hayuningrat ngemu karep rahayune jagat. Mula sastra Jendra Hayuningrat iku tegese daya kekuatan ingkang tuwuh saka rong perangan ya kuwi sejatine menungsa lan sejatine Gusti ingkang asipat luhur satemah ambabar kamenangan ingkang nyata yaiku rahayune bebrayan agung. Aji Sastra Jendra datan kasat netra amung darbi dasanama sinebut Sang Bajra Satwa ingkang mengkuwerdi daya kekuatan luhur peparingi Sang Maha Wikan ingkang sajiwa kelawan manungsa pepethingan yaiku kang wis sembada menungsa kang wis sembada ing panggayuh. Mula kang mangkono Nini rasakna weningna tilingna sejatine Aji Sastra Jendra Hayuningrat iki tumanem jejem ana ing pramana sejati Sukesi. Wanodya yukama ambalarming kusuma Purwa Madya Pasana Wedaring Aji Sastra Jendra samendhang datan ana ingkang jijir sedaya wis cinakuk dening Sang Dewi Sukesi. Kang mangkono ambabar sora pepadang cahyane Dewi Sukesi sumunar candrane kaya rembulan purnama siji
Penemban Wisrawa jimat sesembahan kula. Kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Dene paduka sampun paring wewarah wedharing ngaji sastra jendra dumateng kula. Gandeng Ripalungguhan iki wis ndak tetepi apa kang dadi bebono ing negara Ngalengka. Jambu mangkli wis ndak sirnakake, sastra jendra wis ndak wedharake. Sak trepe lamun Ripalungguhan iki Nini Sukesi manuta kelawan Begawan Wisrawa ayo ndak boyongi marang negara Lokapala tetepo dadi jatuh kramane Atmajaku ya kuwi Prabu Danapati Sukesi. Gunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu Wokir moyak mayik wong saking tias balewur lumaris sang gandrung Tuhari Sumitra Tanaya Parandre nyuwun pangapunten kalilan matur sisip nyuwun gungih samudra pangaksami Penemban Wisrawa. Mboten kok nama kula mbadal dawuh nanging kula biyang gadhahi sumpah sarta prasetya. Suraos sing sumpah kula piyayi ingkang kuwawi amedharaken aji sastra jendra dumateng kula pun Sukesi. Menika ingkang badhe kula suwitani donya prapting delahan. Gandeng dinesamangke sanes Prabu Danapati ingkang mujuti. Nanging malah paduka Begawan Wisrawa ingkang nyembadani. Pramila kula mopo, kula mboten purun menawi dipun palakrama Prabu Danaraja. Nanging jiwa raga kula sawetahipun namung badhe kula sramakaken dumateng paduka Penemban Wisrawa. Nini Sukesi aja ndleming kaya wong lindur. Wiwit panjenenganing Sun Pratana negara Ngalengka aku lak wis paring dawuh. Aku minangka sulih, aku minangka wakile anakku Danapati. Nyuwun pangapunten sampun dados sumpah kula wonten mriki kula mboten nampi wakilan. Gandeng paduka ing sampun amedhar kawruh suci. Inggih namung paduka ingkang wenang renggut dumateng jiwa raga kula. Nanging mindah kaya poloke wong akeh. Ing atase aku wong tuwa nglamarake anak Parandinar dimangsa dhewe, arep digaglak dhewe. Gesang kula menika babar pisan boten migatosaken swantenipun tiyang ingkang boten tanggel jawab. Cekak cukupipun menawi kula boten dikeparengaken ngabekti dumateng paduka Sang Resi Wisrawa. Langkung prayogi badhe kula entengaken pejah kula. Kala alus maneh
carita. Ewuh kaya ing pambudi Resi Wisrawa dupi midhanget aturira Dewi Sukesi ingkang ririh ruruh hangarih-arih. Mangkono tanggap ing sasmita Sangayu sigra manembak manguswapada kalajengaken mijiki ampeyanira Resi Wisrawa. Ing wanci dalu Sang Hyang Candra kaya ngliling dawana, cahyaning rembulan hanyarengi purnama sidi. Nrabdas genteng kaca nembus sanggar pamujan nyoroti sarirane Dewi Sukesi. Satemah mencorong pasuryane nganti kaya wida dari darat. Lelewane Sangayu eseme Sang Kusuma nganti kaya bedhek ingkang nyamber imame nenggih Sang Wisraya. Larler kaya dilelo-lelo. Lirik ing netra kincanging alis prasasat kaya ngrubuhake kabrahmanane Sang Resi. Kedadak udan riwis-riwis ambabar hawatis adem jekut nganti rumasuk wonten ing balung. Parandine malah saya dadi Dewi Sukesi nggenya mamet prana memanuhara mring Sang Pendhita. Saya kendel tilar ing katrapsilan. Kawis tinggal Sang Dewi Sukesi angudha anglukar busananira setunggal baka setunggal. Satemah ngeglo nglegena Sang Dewi Sukesi nggih nyopot sandangane ingkang den copot dening Kesi piyambak. Satemah mencorong bunder kepleng nik-nik kalih. Mangkono malah saya angler. Keder jantunge Sang Resi Brol ponang riwe kaya dineres. Mandeng menteleng kuat endahe Sangayu nganti paribasan ora kedhep. Kaboncang kapandhitane mamprung kasutapane satemah ilang sipate Brahmana lan putri anane mung priya lan wanita ingkang kaprawasa nafsu birahi. Ing sepi margane lali Begawan Wisrawa ambruk ing pinjunge Kesi. Dorang berapa saat
Penemban jimat sesembahan kula. Sukesi aku karo kowe nglakoni apa ki mau. Turem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise hawane sangkar pamujan dadi panas. Mulai menungso loro ing prasasat kaya sato. Resi Wisrawa sang Sukesi kawis tinggal abang brabak pasuryane keringet dalewer prasasat kaya diperes paripurna genyo tangkep asmara lumban katresnan Wasirna kasustene Dewi Sukesi rinenggut dening pendhita sang Wisrawa. Sampun ngantos paduka gelo, sampun ngantos paduka mboten rena. Kula bloko jagat ingkang dados seksinipun wiwit kuncung ngantos gelung. Inggih namung dinten menika kula nglampahi sininggal dening priya ing satemah saged anjebol dumateng sucining kawanitan. Nadyanto sakmangke menawi kula mlampah lajeng sakit, nanging kula ikhlas lair batin masrahaken jiwa raga kula dumateng priya ingkang kula tresnani ingkang medhar Haji Sastra Jendela. Kesi kudune kowe lak weruh aku ki pendhita. Ya kene kuwi sipate wong wadon mamah kendali kaya jaran ucut.
apa akeh-akeh wong wedok ngalengka ki patrape kaya ngono ku yen ngerti karo wong lanang njur ngangak-angak kaya wong ngelak sing kepengin ngombe banyu bening nanging lelampan menika sampun kelajeng nyatanipun kula sampun tresna lair batin dumateng Jnandika Pringgan iki lelakon apa kesih Babak sruka pranang ngegap waja mlintir kumbala sugal wijiling sabda bangsa sing kaya ngene iki sing Sukesa ora seneng mongko kabeh tumindak lah pakartine menungsa kabeh wis diatur karo Weda Suci agama ingkang rinasuk minangka tuntunaning kajiwan rasaku mesti ora trima saben-saben ana ning papan panembah ana wujude sajen kaya ngene iki bab iki ora dituntunake dening agama anane ngalengka rusak ngalengka rina wengi ketaman Prahara welake pangeran nganti lelara ingkang suwine 2 taun setengah glandang nyawane menungso mayuta-yuta merga menungso wis ora percaya karo Gusti ning percaya karo wujude sajen ngene barang iki ora tak sirnakake tanurunga wong ngalengka kabeh do keblinger menteleng pripate Sang Sukesa asta ingkang kiwa nyandak ponang sajen mangkono sigra den banting pinendang wani elok ing kahanan karma pala gaiping Gusti ingkang makarti ana Prabawa Gnimurut mangkono nyempyok ing anggane Sang Sukesa kang mangkono babar dadi wujud ingkang swawujud satriya bagagah perkosa jatmika samangke dadi wujuding buta ing gegirisi sajen marai dosa marai musyrik marai syirik wah wah awakku rasane dadi abot kabeh kok dadi gambyok ngene iki ngopo iki bathukku sirahku dadi gedhe mripatku kok dadi abot lambeku dadi jembar guluku gedhe nganti tekan jempol sikil gedhe iki lelakon apa iki Kanjeng Rama pripun Sukesa niki Kanjeng Rama
dening Ludira kawang-wang ngegono bang sumirat aduh Kakang Penemban menika wonten lelampahan menapa Kakang Penemban paduka mijil saking sanggar pamujan ndoprok wonten sak ngajengipun kula pun sumali lajeng kawis tinggal paduka mungun nangis sesenggrukan wonten menapa Penemban Wisrawa aduh Yai Sumali aku wong tuwa sing ora patut dipundi-pundi brahmana sing ora patut diaji-aji wiwit dina iki wis tetel kabrahmananku Yai kok paduka ngendika kados mekaten menika tegesipun kados pundi Kakang Resi Yai aku ndok pateni manut ndok pidana gantung ana alun-alun mung bakal nderek merga saka anggenku nyebar winih dosa ning negara Ngalengka ngertenono Yai Sumali nalika rampung Sukesi ndak wedhari Aji Sastra Jendra dhewekne banjur sumpah ora bakal ladi kelawan priya sakliyane priya kang wis pinter medhar Aji Sastra Jendra mau satemah aku kelawan Sukesi kaprawasa diwaning asmara sing gedhe pangapuramu Yai sing renggut marang kawanitane Sukesi ora ana liya kejaba Wisrawa tegesipun ripalungguhan iki anakmu wis ora suci meneh wah ladalah syukur menawi ngaten Penemban kowe lak ya ora apa-apa Sukesi kula malah marem mboten napa-napa Panemban mboten napa-napa nyatanipun mboten wonten ingkang meksa dumateng raosipun setunggalan-setunggalipun jengandika kalian anak kula Sukesi sami-sami kaprawasa diwaning katresnan lan katresnan menika sinten kemawon mboten saged ngalang-alangi mboten saged anduwa nanging kowe mesti ngelak ya ngerti aku ki Brahmana tur wis duwe garwa ya kuwi Yayi Dewi Lokati lan mendah kaya apa kamurkane Danapati yen ngerti bapake tingkahe kaya ngene Kanjeng Rama Kanjeng Rama Kanjeng Rama Prabu Sumali Raja kowe iki sapa kowe aku ora rumangsa duwe anak sing raine kaya barongan ngono sapa Roma apa pancen ana maling iki Mas aduh Rama mboten Rama menapa paduka pangling kalian kula putra paduka aku ora rumangsa duwe anak buta kula menika keslangklating daya pangaribawa karana kula mbanting lan nendang sajen satemah wujud kula dados mekaten kula ingkang putra Sukesa Rama aduh mati aku
Sukesa. Ya kene lelakonmu kaya mengkono Sukesa. Kowe ora percaya anane budaya, anane sesaji, monggo. Ning kowe aja gawe lara ati marang wong sing duwe kapitayan kaya ngono Sukesa. Kowe yen ora ngerti takono aja waton ngamuk kaya ngono. Sesaji utawa sajen kuwi tegese wujud tandha syukure makhluk marang Gusti ingkang nyipta jagat, ingkang awujud wulu wetu, pala gumandul, pala kasimpar, pala wija, pala kapendhem, sing kabeh mau nugrahaning Gusti banjur diaturake marang Gusti kanthi pangucap menungsa ngaturke panuwun awit kanikmatan kamulyan ingkang diparingake marang titah Sukesa. Kowe iki piye to, Nggir? Negara Ngalengka ki negara merdika lan tinarbuka, sapa wae kena duwe panemu. Waton panemune mau ora ngobak-obak karo kerukunan, ora gawe larane atine wong liya. Sukesa. Kakang Wisrawa. Paduka Pandhita Wegik, paduka pendhita ingkang Surasekti Mandraguna. Sisan damel kula kuring ruwat dumateng anak kula. Kula pitados sastra jendra pangruwating diyu saged dados sarana waluyanipun anak kula Sukesa. Monggo penemban. Yayi Sumali sing gedhe pangapuramu. Pripalungguhan iki aku ora bisa minangkani apa kang dadi pamundhutmu supaya ngruwat kahanane putramu Sukesa. Merga Wisrawa wis bisa mawas diri. Dina iki aku wis dadi pendhita reget, pendhita ingkang kebak dosa. Aku rumangsa isin lamun tandha donga nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kulaku nyuwun pangapura Yayi. Mbok menawa pancen lakoning lelakon ki pancen kudu kaya mangkono sing kudu tinampa dening Sukesa. Malah ripalungguhan iki kinarya tenger sejarah. Putramu Sukesa uga ndak paringi tetenger ya kuwi Raden Prahasta. Saya dalu arara sabyor
lintang kumedhap Desti sonyo tengah wengi lumprang gandaning puspita kareng yuwaning putyanira punapa ta bocah bagus Durnapati jeneng sira iku Narendra dudu wong saudon saurupan sing tegese mulya rekoso padang peteng tumrape jagat lokapala ki gumantung ana astamu cah bagus ibumu Lokati rumangsa prihatin nyawang kahananmu ingkang tak sawang rina wengi mung tansah ketlikung dening rasa uyung. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Melang-melang raos sing manah kula kadi ninggal bayi pinggiring talumbang. Prasasat kados ngentosi kumambanging watu item sileming pawa gabus anggen kula nenggo rawuhipun Kanjeng Rama Resi Wisrawa anggenipun tindak dhateng Alengka sebabipun menapa kok ngantos pinten-pinten candra boten wonten kabul kawusananipun Kanjeng Ibu anakku wong Jatmika Durnapati lamun to menungso kepepet marang lelakon ingkang abot bisane mung sumendhe sarta pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung lan lelakon iku ora bakal rampung yen mung ditangisi malah luwih prayoga sing saya kenceng lan saya gembleng pangideping ciptamu anggenmu tansah manembah lawan Hyang Agung meminta marang sih nugrahane Hyang Manon muga-muga kundure wong tuamu Resi Wisrawa saka Ngalengka dadi srana kamulyan ora mung kamulyane Prabu Danapati nanging kawibawane wong sak negara Lokapala pasrahna jiwa ragamu ana ngarsane Pangeran cah bagus gak manuk semaning jajilanat wong tuwa ora kena dipundi-pundi wong tuwa ora kena diaji-aji milik gendong lali mangan gula krasa legi diuntal saadahe cetha ramung to patrape Wisrawa mung bakal nyempyokake tirta-leta ana praupane Ratu Lokapala wong Alengka endi Wisrawa endi Pendhita Mulang Sarak janji ana sing ngalang-alangi laku tak babati kabeh kowe.
Duh Kakang Penemban, Yayi Sukesi kepiye? Tur wening ngopi liri palungguhan samangke ngalengka geger. Ingkang putra Danapati mboten narimakaken ngancam ngincim dumateng kasugengan paduka Kakang Penemban. Kabeh kon nyumingkir, anakku tak temonane dhewe. Abang netrane bradak muruk makantar-kantar pasuryane anenggih Narendra Agung Lokapala Sang Prabu Danapati ingkang waringuten ngamuk punggung Suratamtaha wonten negari Ngalengka sarwi anggegem wujuding curiga ciptanendriya arsa kinarya merjaya ingkang rama nenggih Sang Resi Wisrawa kocap tanggap ing sasmita nenggih Sang Wisrawa dupi mulat marang pangamu ingkang putra sigra lokar busana ngagem busana ingkang sarwa seta manggi dumateng Prabu Danapati ciptanendriya wis lega lila lamun patine Sang Resi ana tangane putrane pribadi. Kaki Prabu Danapati, aku ndodo marang keluputan, aku ngrumangsani kebak dosa. Wong tuwa sing ora kena tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi. Mula kang mangkono wis satrepe lamun ta Wisrawa nampa pidana. Ripalungguhan iki pun Rama wis ngagem busana sarwa seta sing tegese lila legawa lamun tandha untapke patiku. Aja nganti aku kesuwen urip tan wurunga bakal ngreget-ngregeti jagat Danapati. Tak seblake dadaku. Kerismu pitamakna ana jantungku. Aku lila mati ana tangane anak. Aduh, Kanjeng Rama. Wong bagus wae pijer Kanjeng Rama. Nalika kula bidhal saking Lokapala mubal babal kanepson kula satemah tilar ing katrapsilan lirwa dumateng jejering putra ingkang kedah mundi munjung dumateng Sudarma. Samangke sampun tinarbuka manah kula tetela dununging kalepatan menika mapan wonten Danapati. Sakmangke sampun cetha lelampaning kodrat
pancen kedah kados mekaten manungsa boten saged oncat saking garising pasti. Kula ingkang lepat kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Kula nyuwun pangapunten Rama. Donopati sing luput kuwi pun Rama. Mula tindakno dharmamu. Aja nduk sawang Wisrawa iki wong tuamu nanging anggepen aku iki memala sing andheder marang kerusakan. Mula kanggo sarana tentreming jagat aku patenana Donopati. Donopati ingkang sinebut ratu mono kudu hambek sama beda dana dendha sanadyan sanak kadang kulit daging yen perlu wong tuwa dhewe lamun darbe keluputan kudu ndok pidana sakmurmate kuwi ingkang sinebut adil. Nista-nistaning ratu menika menawi ngantos panguwasa kinarya gada tegesipun kekiyataning Narendra kinarya srana kasangsaraning asanes. Kanjeng Rama paduka ingkang sembada mupu sayembara ngalengka mila saktrepipun menawi paduka ingkang amengku Dewi Sukesi. Mila saking menika Rama monggo paduka lan Dewi Sukesi kula boyong dhateng Lokapala. Donopati yen nganti aku nduk subya-subya nduk iring marang Lokapala padha karo sliramu mung bakal mirang-mirangake wong tuamu. Ya saiki ngene wae, kegawa sliramu ora gelem ngadili marang pun Rama, dina iki aku njaluk pamit. Aku bakal nyipatake eden-edening kadonyan kanthi mahas ing asamun dedunung adoh saka kerameyan pun bapa bakal tapa brata nganti sak matiku. Iki minangka panebusing dosa lan laku drataku kanggo srana mulyaning putra mligine sliramu Donopati. Wis yo nggir, pun Rama mundhut pamit tutupna darmaning kanarendranmu. Ing kono sira bakal antuk mutiaraning nugraha ingkang ora sedengah titah bisa anggaduh wong bagus. Donopati, pun Rama mundhut pamit. Rama, Kanjeng Rama, Rama. Mangan sur lakuning angin gugur agrane ngarga gura gurnitore kakiri-kiri Donopati, Donopati wong kang kaya kowe mara gage sawangen aku Dewi Sukesi.
lakon iki dadi rusak swasana dadi bubrak merga saka pakartimu ing atase kowe ratu ewadene cubluk nalarmu bali lu pikirmu kowe arep rabi wae nyambat karo wong tuamu cetha lamun to kowe wong cirih getih wedi mati ora wani tanding yuda kelawan paman Jambu Mangklik kowe ngroyo kelawan wong tuamu supaya medhar aji sastra jindra marang Sukesi awit aku percaya lamun Tadana Pati tangeh bisa medharake piwulang luhur kowe dadi ratu mung nglintir palenggane bapakmu cetha lamun to kowe menungsa sing ra tau prihatin ra tau tapa brata ora nate ngangsu kawruh mudi ngelmu rina wengi kowe mung kecek bondo kemul kamukten mangan enak nyandang utuh nyenyeger sarira gelem kepenak nanging lumuh rekoso saka mendemu karo kenikmatan kadonyan satemah landhep dengkul pamikirmu Danapati dina iki wong tuamu wis lunga mbuh ngendi kang tinuju merga ndok sendu kanthi patrap mulan pangucapmu ingkang kasar mongko dina iki Sukesi wis mbobot wijine Begawan Wisrawa kowe sing ngrusak bebrayanku kowe sing misahake katresnanku kowe sing megatake siing bapak marang anak sing tak gimbel yen nganti anakku lair ora ditunggoni karo bapake bocah iki sing ndak kandhut bocah sing ndak kandhut iki sing besuke bakal dewasane ngadili karo patrapmu oh ngalengka horeg dedrek kaperbawan panlangsaning griya Dewi Sukesi sang mangkono kaya gigi mangsa ngelak wanci laire jabang bayi ingkang kinandhut Dewi Sukesi mangkono sang ayu uwat sepisan brol konang riwe kaya dineres miyak langse gumbala giri elok ing kahanan laire jejabang wujud bungkus mangkono tanggap ing sasmita Prabu Sumaliraja dia pinandeng Den Sidikara ruwat kang bungkus dadya jabang bayi papat hanyarengi pambaunging srenggala ingkang rame gegirisi jabang bayi sepisan mijil kakung pinaringan tetenger Sang Rahwana bayi ingkang angka kalih rawa birawa wujude raseksa ngreng nganti mbrebeki talingan pinaringan tetenger Sang Kumbakarna jabang bayi angka 3 wujud raseksi sinartan kuku ingkang mawa wisa pinaringan tetenger Sang Sarpa Kenaka ingkang pungkasan jabang bayi pekik ing warna wingit pasemone jalu wujude pinaringan tetenger Sang Gunawan Wibisana